dina iki wis kinodrat sak dremong lampahe cikiwir lah iki kiwire ket pingiran cedul latah ning endi bocahe iki lho aku ndek niki ulo sawah sapa ngenduk datan Allah atiku wis kapilun saepo bunga rasaku lamun bisa cecaketan ros sliramu ya paksa kelangan ati iki rumangsa nuji anggrang tastara bono urip iki tan ono tegese sira tetep ninggal kersane yang witi aku mau anggilem dongo tondo beti katresnanku dowong ayu sono anglebur dosaku wis tumeka ing jati tapi mau kersane yang iki aku mau
Aja ngono kuwi. Umpama tak gondelono nanging Gusti kang anentokake muga aku kang mbok tinggal anko pinai saking yanggi enteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono wong yen arep lah sing nyanyi rini kok sing matuk-matuk KO apa ya enek nggih to Pak Markon tek tambah enom tambah bagus seran jamak to ki bengi ki jam napa jamune enggal Pak Markon kendal lungono iki bareng sampun kepanggilan nyatane jero goyang Mbak Rini goyang Pak Marko Mas KO Mbak Rini monggo Mas Yanto kewagian sugeng ARS Abijaya masuk diparani ngoyo-oyo jarene kok wis asik dienteni ngoyo-oyo jarene kok wis teko kono tugel pacul yen wong ora kebenaran anane mung tatan cuma Gunadi yen wong pinuju telinga singan anane saja bawa sujana ya Pak ya warna tuga pamungse rimo urung sakene wae hae ngono lho Pak Markon Lini dalem
tibake lagu lawas ya penak larase. Lho nggih to nggih. Bu Nadi mandhok-mandhok Mas Kao joget nang kono coba. Nggih, nika ketoke menengno sikile ket mau obah kula nglirik wau. Kalau Gunadi goyang-guyu. Lah nggih Bu Ngadi. Bu Ngadi, Pak. Pak Markon, Bu Ngadi. Oh nggih. Mengke pinarak ngajeng Pak ampun napa ungkek-ungkek teng mriku. Nggih teng ngajengan mriki. Lah niki sikile obah-obah pengen Ayo, nyanyi ya. Pak DKU ki sajake ket mau menenge rumangsaku ya an. Iki asline jerone ya kemrejot pengen joget ya an. Yo, lebokne. Bareng sampun panggilan nyatane atine nganti wegah perpisahan batine jero tambah tresnane. Masih bersama Muda Laras. Mas Gunadi. Monggo. Kejaman berjuang jor kelingan Yang dibayangnya asik-asik, asik-asik, anggap yen tak openi Mas Barak baksonya JPS Indonesia. ana ngendi. Keturunan hati ada tinggal janji ning saiki apa ya Pak Markonnya. Nek Jan ra umum Pak Markon. iki nyoba rin bae pelok barang ya apik. Lah nggih. Niki baksone rong metu ae gayenge kaya ngene lho. Engko nek tahu baksone metu ndah kaya apa. Sekar bisa gunung desa. Dadi aja ora ilang gone padha lara Monggo Mas Yakowi kebagian Mas Gogok sugeng laras. kejaman berjuang jor kelingan yen tak openi saiki Allah
Spesial ugi Bapak Harto Nyagungan Koperasi Sukses saking Wayon Padi Harto Mas Bayan Prapto Mas Menung monggo tindak ngayun mriki Ngaton prati solalan selakane nang semake dasar ayu pasuryane kandes luwes ewas rambutan Sandra Manis albino ora bisa tak selaki mung sira sing tak impi-impi rina wengi mung kelingan wewayangan kang ridu ati Ibu bungaku bisa sesandingan lan wong ngayu nadyan sagede ping netra bisa gawe ati Diajeng Chandra bawana udah laras udah laras elak ya Pak Bayan MC undang Bakarno Amin lancar iya iya Song-song spesial Bapak Haji Agus RS masuk katon prati selalan selakane nang semake dasar ayu pasuryane kandes luwes ewas rambutan Sandra manis sesami tetesan kaya pahit madu kenas kenes pacane gawe sangsem rasa jroning kalebu ora bisa tak selaki mung sira wong tak impi-impi rina wengi mung kelingan wewayangan kang ridu ati Ibu bungaku bisa sesandingan lan wong ayu nadyan sagede penetra bisa gawe ati dadi lega duetnya mbak sing dhuwur Mbak Dewi we Dan kangen lho iki. dolan Ayo. wis pirang taun wawase ana kene
ati lega muga antuk topo ayo Mas Rida matur nuwun sesarengan Mas Anas sugeng midhangetaken sesarengan karawitan muda lara sugeng dalu bapak-bapak sugeng midhangetaken arga sedaya katur Mas Anas Mas Santo wonten wates welawase kowe lunga pamit karo aku dawa ngayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu ya jalan bagus pepujan ora beda rasa tega hatiku
tak anti-anti. Aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, mung sliramu kang bisa nambani. Yo yo aja semelang wong bagus tresnaku iki ora bakal layu. Ora suwe aku bali bisa manding ana ing sisihmu. rawitane apa sayang? Udah laras Syutinge nggone sapa? Argo sedek Sound sisteme berkah mulia sing digawe Bapak Darno to iki. leres-leres Ning Pondok Kulon to. Pak Darno. Cekir, cekir. Lidal, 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 lidal. Ya, masuk Pak De. Suwindoso kowe lawase. Kowe lunga pamit karo aku. Iya, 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 iya. Wong ayu pepujanku. Hati susah. Hati susah ngomong Awas, ya. Kita anti-anti aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra bisa mari, mung sliramu kang bisa nambani. Ayo Mas Sandung dan persiapan operale. Masukin. Aja sebelang wong bagus tresnaku iki Dicik-dicik. layu Yayu, yo yayu. ora suwe Atiku lega. bali bisa Pak Darno atiku lega. ana ing sisihmu. Ayo Pak Darno. Muda laras Pak Sutarjo BG Mas Dapi Mas Wiyanto Mas Ugi Pak Desardi wonten delingan. Wilujeng dalu. Pak Nardi, Mas Rimembo. Sa
Dak ojo wis mrejati usada lara muyung cedak olunggumu ojo ragu-ragu prasasat ketiban gak aruh. Pak RT karo minggir iki pasukan jogete gawe perkumpulan ning endi? Ning endi Jio? Kok ketake ruame ngene? Ning Pawon. Ten Pawon. Bayu. Oh, gawe paguyuban perkumpulan berjoget ning Mboten mriki mawon, Pak, lek joget. Masukin. Saiki. Terima kasih Mas Minggir. Hati raja. Terima kasih. Ayo dulu kowe tok. Rene ngadeg. Atiku rumangsa leko dene lakon catur netra lan tanuki dosa satya amung tansah hati duran. Manis ojo wis ring dadi usata lara uyang nyegah lungguhmu ojo ragu-ragu rasa saka tiban garu. Ayo sing joget aja susukan. Nggih. Saiki wis kapan kok ganti rusak mangga ngilangke rasa jemu ati letang ayo joget wis
tanduran wong manis aja wis mring dadi usada lara uyah nyedak lungguhmu aja ragu-ragu Pak Agus iki wonten sembungan muga-muga Bapak Lurah ngen bakdo gadah damel paring sehat. Amin. Sugih duit dohne karo penyakit. Amin. Ewa telung dina telung bengi Mbak Rini ya. Lah iya. Lah ya paring sehat dohne penyakit paring sugih duit. Bar nikahe mesti sugih duit nggih. Amin nggih. Lah dalah. Bener maksudnya nggih. Ya, tutup Mbak Rini ya. Banten kek kangen esemu minangkani Ajeng Sari ing wonten ing Hongkong ing tasih mirsani streaming lumantar kadang-kadang mundhur laras matur nuwun Ajeng Sari sedaya kirimanipun. Matur suwun nuwun Mbak Ajeng Sari. Ugi masih wonten ing Gemolong Sultan Mangke ugi wonten Mbak Dewi Surya Paloh saking Laladan Karang Pandan Karanganyar. Ayo Kang Mas Jegleng Padi Setro. Duet wong loro. Perang ngombe ese kok ra gelem duet. Nalikane ku petok sliramu brebes milik rasane kangen atiku pengen mangan radoyat mangan pengen ngombe rasane mandek neng dulu bagi tong Wah bagus kembali jiwa ragaku ojo gawe bingung rasane atiku godhong telo bisa kena kanggo tambah bagi derajat
Gito, Danggul Mbah Gito. Selak sore ayo. Mbah Cino nanti Mbah Cino. Oh lah Mbak Gito nih. Mbah Cino rene. Mbak Gito, mangga Mbak Gito. Nalikane kowe ninggalke aku. Brebes milih rasane ana batinku. Pengen mangan rasane rai doyan mangan. Pengen ngombe rasane mandek neng dulu. Tangismu guyung lan esamu rino wengi sing gawe kangen atiku. Tak lali-lali malah saya ngelelo. Tak indani malah saya neng netra. Lilo janjane aku wis lilo. Pak Lurah Haryanto Lenggarien Pak.
katon tediane yen po brong katon mencara aduh wiragane sinawatan bobo seni yen besenut timbo patut nyoto jane kaprak pacane sarwa asli jroba ten Reneng-reneng santai ya. Bermayang, gak mulai jangan toto-toto. Sore-sore padang bulan, ayo kanca pada dolanan. Wilo Jemrawe Pak Marimin, keluarga besar Juragan Bakso Mie Ayam saking Melati. Podo gocekan kai-kai rembulane yen disawan kok ngawe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore Getuk asale saka telo mata ngantuk iku tambane apa ala-ala getuk asale saka telo yen ra kepethuk atine rada gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku gak udah laras hey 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 hey
iso kabeh aja turu sore-sore Gatuk asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala-ala gatuk asale saka tela ra kepetuk atine rada gelap aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mengko gelap Seminggu tak tinggal lunga ora krasan atiku nelongso tekan omah atiku gelap katon ning mata yen kelingan ati mbok pilara
nyuwunku tinggal lamia Ya. Mbak. Ora maju dibeleh kowe kok. Muda-muda laras-laras, muda-muda laras-laras. Ya, oke. Ya, Mak Yem digoyang aduh. Asai. ya mbak iem yo ya dulur wedok isep yo Padang surya nanging peteng ning mripatku sunare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mon mbok apusi temon Padang ning surya nanging peteng ning mripatku sunare rembulan nambahi susah atiku tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku kok apusi Tembang tresno ning lambemu nyatane amung semu janji tresno
Sedayu Jangkar Audio Modern Saraya Walen Kebak Jumantono Nah
si Bobo Kemis. Seribu sayang cinta, cintaku sejuta cinta. Asik. Pilih sing rawa Mbak Kemis. Ayo ayo. Wong bagus, sok kapan bisa ketemu. Wong bagus galau bali. Mong aku sabar ngenteni. Cinta-cinta aku cinta. Cintaku sejuta cinta. Udah laras. Bingung jiwati yen nangget kenapi acicit manisi. Salah-salah bawani lancir putih samake. Sinawani jiwa pamikir tan kuat kaya arep nikah. Suwi-suwi napa perasaan gayo lintang. Yen tekan wati pangrasaku kaya wis sumati. Aduh lakoni. Iki kiwir. Iki request lek Tomo iki kon mengapkan iki kiwir. Sesi. Among tansah tak ngaleke nanging terus nanging terus Sing separo ha ngenteni. lho nek goro-goro iki kiwir aku dibuli. Masuk sayangku. Kesan babut aja sekar aja nganti layu ngaku cucut Kiwir kecik kiwir. Wabil khusus Mas Budi Okti Wijaya dari Bontang Kalimantan Timur. Wilujeng midhangetaken lumantar kanca-kanca Mudaros Argo Sedayu Nanda Mas Sound System wonten dalem Pak Suyono wonten ing Puluhan
Fase